Ya. Monggo kangge mensupport rawuhipun Abai Kirun so Bapak Marwoto minggah panggung. Monggo Bapak. Monggo. Monggo Abai Kirun. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki dalang. Nggih. Kepanggih malih. Nggih. Niki personil komplit. Ha. Nggih. Piantun Magelang udah tahu Kirun. Nggih. Kowe. Ngopo? Ngopo? Murep po. Piye ta piye? Awakmu ki lho kenalan. Oke, dicepangke. Kula Rudi. Ya. Rudi Hartamin. Kantane nika. Potongane kaya lempung kok Rudi. Bangane malah rupamu kok wit asem. Aja padu padha tuwek, padha rusake kok lok-lokan. Aku lho cilokne kaya wit asem lak kecut aku. Wite kok nek wite ra ketut. Nek kowe iki ora kaya wit asem, Apa? kaya sikil gedruk. Kono kenalan. Lak lempung tok aku. Assalamualaikum. Ya apik suarane. Ya, suara. cok iget-geti wong lho. Suarane As tenan. Sepelane ngono mesti. iya. Perkenalan apik tenan iki niki. Iya. Ini sedikit saking asline Jawa Timur bablas. Nek iki barang duripke akeh tok, Bang. Iki ra ketok kaya wit asem saiki. Iya ora. Apa? Saurunge. Kuwi ora nang kene, ora. Jawa Timur, Jakarta, Jawa Tengah ndi ae. Iya. Petugas PLN. Kuwi nelongsone nek pas ngene iki. Masalahe Lampu pet tuh mesti dilokne. Tarif PLN naik terus, listrik mati dipaitu. Tapi nek mekan ra nek sing terima kasih mesti lah. Wis mesti kuwi. Iki tak terusne apa ora iki? Monggo Mas. rasa. Kowe Enggak usah. Bener. Ya wis tak mulih. Ya mulia. Lho lak gak bayaran. Lah iya. Ngawur ae. Awakmu Iya. makili seniman semuanya pada masyarakat Magelang. Seniman kabeh iki. Gak Sakmene kae iki. tembel ban. Iki wong Lah dewa-dewa aku makili sakmene kae ngene aku njaluk bayaran aku piye? sambutan ya dir kadir. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi. Apik. Para rawuh. Iki nek sambutan Magelangi terkenal etikane. Bahasa basine aja kusrah-kusruh, ngisi-ngisi. Nah. Dibayar larang ya mek. Ngono kuwi. Sing bayar ku lho. Awalan. Sing bayar ku lho sapa bolak-balik muni sing bayar larang, sing bayar larang. Wong iki manut krawitaan ki kanca-kanca wanita mbok bayaran. Sing bayari dalange. Jere sapa? Kowe Iki urung nyapa kok nyeluk awakmu wong telu iki? Golekne sing tuwek-tuweki mergo ngirit. Kowe iki ora mudeng. Monggo Mas. Kowe emang dilokne apa?
Sapa? Dilokne apa? Kowe mau ngelokne apa? Ngelokne apa? PLN. Lho, mari PLN lho ya. Wis ben padha tuwae. Gampang lali. Iki kena apa dagelane telu. Nyapa? Karena ya Ah. toh, disesuaikan dengan daerah Magelang. Oh, Kene enek gethuk telu. oh, Trio. gedok. Gethuk trio mula dagelane ya kaya telo kabeh ini. Kok telo to bulane kono. Ora nyadar. Syukur, syukur. Nek iki lara tenan su. Lara ya nyapa Makane aja tanggapan. sok nglawan. Iki wong tuwa, aja dilawan. Kepala desa dituthuk. Matruk ngono e. Wong mensyukuri. Ora mencukuri nek Wong nuthuk. duwe sirah kepala diesel. Duwe genset apa kowe? Lah kowe ngomong kepala diesel. Kepala diesel. Budek. Apa kowe Kowe iki budek men to? Kepala desa, syukur kowe. kepala diesel. Alon. Monggo bengok untumu arep wujud lho. Ayo, Kowe ngerti nek untuk pasangan, Dik. ayo. Ki kena apa kok? Iki aku jane sida ngomong ora to? Kena apa Pak? kok manggone ora ning alun-alun. Nyapa? Kok neng terminal Iya. Hicang. Ana apa? Dadi nek gak bayari minggat sak wayah-wayah numpak bis. Ya mene ora ana bis. Iki lho, Ron. Delon tangane ndase duyek terus e. Jaluk Nek kok- bantuan apa piye? Nah, Jaluk bantuan tak uyek. Ora sah. Aku karo iki dendam kesunat aku. Dendam kesunat. Matruk cek Ayo. lara e. wayangan kok Iki iso wayangan sewengi gagar otak iso iki. apa mungkin kowe ora mungkin gagar otak. Kok ora mungkin? Ora ndek otak kok. Oh ya. Wayangan iso gayeng ngene sponsore lho membuat kerusuhan denda 30 juta. Dadi kowe nek gua laran ki sponsor sitok iki lho. Kaya matani ketok-ketok wong blabu. Lagi sponsore sakmene kae. Dina ngelokke wong tuwek kaya kowe dhewe wis rabun ngono. Sapa nganggo sabun? Cah kono. Iki ndagel kok kon nganggo sabun iki piye? Lho, lah kok Ora dosa kon nganggo sabun. kupingmu delok. Sisian. Satu sama. Iya. Ayo. Iya. Iya. Aku Itu was. kowe nuduh aku jancuk, kok kowe balas aku? Bang, Sapa? Bang udu aku. Sapa? Becicinge lho sing ngono kowe. Ora kowe ning Kowe aja ngawur kowe. Menuduh tanpa bukti ning KUHP sing anyar iki hukuman luwih jero. Masa? Ayo buktine endi seksine sapa nek nuduh sampean? Kowe njaluk tak tuntut nganggo pasal sing anyar saiki wae. Kalau mau ngomong, kowe mau ngomong tak tuntut apa tak cucup? Wong tuwa nek ngomong melecet kabeh. Sithik sing nuthuk kula, Dik. Sing nuthuk kula jeneng niki to. Kilo, cahe, kilo. Oh, nek Sampean. wani. Oh, nek Iki. wani, nek wani. Sampean. Ambungen nek wani. Ayo nek wani ambungen. Arek iki tak ambung titanus engko. Ya ora tak ambung ya katut ireng kelunturan kulitmu. Ayo, maju. Iya, iya. Kok iso kowe Eh, ngomong tibake ya loro terus. Dancuk bayaran 750 remuk ndas. Bener kowe. Akeh badine. 750 kaya kene. kowe iki Dik, delokan getiyen apa ora, Dik? mangsaku sirah empuk men. Sempuk piye? Kowe aja ngelokne iki. Ah. Mana kowe rak dituduh. Iya. Jarine kena pasal. Ah. KUHP yang baru. Iya. Ya toh, gak mungkin iki gak iso dihukum. Lho nek dhek Gak iso pasal 44. Oh cilok. Apa? Iki ora Ora iso. Apa kuwi Cacat mental teko Pak. Aku mbok anggap wong gedeng ngono ta. Kowe ngenyek banget ngono. 44 iki cacat mental lho. cacat mental orang tidak waras itu lepas demi hukum istilah saiki diskulpasi bebas demi hukum. Wis Ngono. antemono kowe ra kena hukuman wis Bener.
Oh, nek perlu. Wes. Ayo kowe ngomong apa kowe? Ora mungkin iso ngantem wong tangane wis setruk kok. Nek pancen ora iso ngantem cokoten matane. Ora Kocen, kowe seneng nek untuku tambah rontok ya. Untuk wis oglak-aglik kon nyokot. kata sambutan dari perwakilan Sri Mulat. Iki Inilah Sri Bombok. Sri Bombok iki bojone Gogo. Dicek kelingan karo sohibe. Sohib. Iki bahasa Arab apa bahasa Cina apa bahasa apa? Ngene wae. Nek iso, kowe basa planet. Dadi kowe ora ngerti kono ya ora dong, ngono lho. Apa bahasane Yai Gupron? Ayo. Basa Jawa sing halus. Halus. Magelang iki piantune halus. Halo. No, kowe sapa ngerti engko karo Dinas Pariwisata ra oleh mulih. Terus digaya apa? Dinggo nambahi reca Borobudur. Kan rupamu beda. Heeh. Profile beda. Kowe wis tau diantemi Jepang apa, Run? Ngomong, Arigato gozaimasu. wis tau apa, Rung? Urung Bener. bener. Iki antem ono iki. Iki lho Jepange iki. Wong kuwi Jepang. Allah Korea ora kuwi. Kok Korea ora piye? Kene kelahiran Korea le. Cedak Cilacap. Gila, Korea kuwi. Nggon aku Korea kok. Aja nemen-nemen to mek aku. Ya ora, saya. Ojo wong di elek. Wis tenang kowe nek dituthuk nganti lara. Ning kene ana rumah sakit terkenal. Engko tak setorke ning kono. Ning Magelang. Kuwi rumah sakite yes tenan. Rumah sakit apa, Run? Wong edan. Oh. Ku nang kono bebas ke apa-apa. Ku ya pasal 44 kuwi mau. Wis, Kowe wis tau dicokot kirik apa, Run? durung. Bener. Bener. Cokoten. Cokoten. Kirike kok wis doyo. Wedi wong cangkeme dawa kono e. Kene kire anakan karo kire guyu tawapuk cangkemmu. Guyu cangkeme marwata. Cokoten. Empuk iki empuk. Kita lu Aku sing nyokot. cokoten. Aku le nyokot alon-alon kok, Nduk. Alah santai wae lah. Ora karo Pakde kok ya. Ajang ngono kuwi ta. Angger sing enekke kaya-kaya aku ingin ndirane. Ingin apa wong dek gila kok. Ayo kono gila nang aku ora. Ayo. Lah wong enek wong girap-girap kok senenge tengah modar marwah. Ya malah asik. Nganggo girap-girap kuwi asik nek meneng wae. Kono lho, awake dhewe iki ndampingi. Awake dhek nek awak Iki kok kowe iki nang tengah. Lah jare kono lho. aku. Iku wis tuwa goblok pekok. Kadawan irung lho. Pintu 50 remuk. Pintu 50 rewomo aku. Dagelan Penting iki. weteng wareg kok. Jadi kula niki lak mboten dijak, kula ngeyel melu mawon ning Jakarta ora payu. Dadi nek kene disio-sio aku ya. Ora payu mbok diweh-wehne wong. Ora payu disodakoke. Tuku klambi yo kegeden pisan. Kok aku wis entuk WA. Teko sapa? Kok sapa, Run? Pak Haji Haryanto. PO Haryanto. Oh, piyayine sing pundi Pak Kirun? Rahasia. Iki ndak moro dhewe. Engko ndak moro dhewe. Moro aja. Ora, tak omongi saiki tak critani. Apa? Pak Haryanto ki wis kenal mbek aku. Mosok? Loh, takono to. Bener. Wis kenal. Loh, waktu aku ning nggone Kudus, Iya. Des ketemu Pak Haryanto. Lu Pak Kadir. Iya. Lah apa ning kene Pak Kadir? Anu Pak Haryanto ajeng pados job. Golek Angsal tanggapan. mboten wonten Pak Haryanto. Terus 2 juta. Loh, PO Haryanto. PO Haryanto 2 juta. 2 juta. Ketemu maneh neng Pati. Weh. Aku lagi tengok-tengok ngene. Oh iya. Pak Haryanto liwat. Loh, Pak Kadir. Enten apa mriki pados job, Pak? Angsal mboten wonten. Saestu? Nggih, Pak. Terus 2 juta.
Wes petang juta. Loh, iki mau ketemu ning ngarep. Weh, Pak Kadir. Ajeng napa mriki? Anu ya Pak tanggapan. Tenan nggih. Duitku 4 juta balekno. Berarti ngapusi. Pak Arianto ora ngono ngapusi. Kowe ngerti apa Pak Arianto? Ngerti? Endi? Iku lho. Sing di iku lho. Ora ro ya wis ora ro. Iki mau aku. Piye? Anu Cak Kirun karo Bang Kadir to? Nggih aku. Sesuk mampir Kudus. Lho. Kowe artiku ganjel bis. Iki Wero Pak Arianto. Pak Arianto itu pengusaha religi. apa? Wis sugih religius. Sopir bis PO Haryanto. Setiap jalan waktunya sholat jamaah harus sholat jamaah. Itu PO Haryanto. Itu Pak Haryanto. Loh, Ah. aku kenal, aku tahu ditanggap beliau. Loh, tenan iki. Mosok Lho, piye to? Main ning kono karo Gogon. Oh. Dagelane muncul si es. Lah ngono to. muncul Pak Kudus. Iya. Ah. Wah, lucu. Iya. Aku karo Gogon diunggahne. Iya. Ya, Ah. Gogon ora gelem bergaul karo pemain-pemain kuwi, ngelawak dhewe. Terus Napas. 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 Pak Arianto lega kali kula nggih masjid. oh iya. Iya. Kowe ya melu salat. Loh dikandani ora kok. Gene ora kok. Bu Hajah Nurhana ya Iki rawuh. rawuh. Iki legendaris. Iya. Urung enek campur sari Bu Nurhana sinden top. Bu Nurhana itu ratu campur sari. Lah Ngaten. kowe dagelan campur telek. Dadi ya kowe kuwi ngono. Kowe wis tau ngrasakne telek bareng. Wis bareng. Wis bareng. Urung. Urung. Ayo neleko kene kowe. Neleko ben dirasakne iki lho. Boson ayo. Iya wis. Dari Mbok sesama telek iku ora seleh lok-lokan ngono kuwi. Wong padha-padha teleke kok Kowe iki iki. nek wis tuwek, nek wis tuwek karepe kaya telek kabeh ngono to. iki ora njaluk lho ya. Ora njaluk saweran ora. Ora. Bengi iki sing tanda tangan kowe karo aku tok. Eka iki ra nyatet iki. Dadi engko tak pasrahne Pak Arianto. Pak Arianto, dos pundi? Napa kula teken kontrak sakniki? Mboten Pak guyon, Pak. Alah guyon nek diparingi tenan. Ya gelem, Cuk. Duit ta. Pak Arianto ki yo ngerti nek aku sepi. Ngerti deh. Beliau itu ora usah nembung-nembung. Iya. Pak Arianto ngerti nek uripmu ki di bawah garis kemiskinan. Beda nek karo aku. Mau jare pasal 44. Ora di bawah garis Garis kemiskinan. kemiskinan. Nek aku ora. Oh iya. Aku pas garise kuwi. Dadi ya padha mlarate. Aku andene kok kuwi. Apa? Aku cedhake. Tanggane. Tanggane. Cedhake Monggo basa Jawa sing halus nggih. Nggih. Mas Marwoto. Mohon maaf. Keparengipun Bang Kadir kapulih ngendika. Nek biasanipun nek dialek Madura. Nggih. Sri Mulat bahasa Indonesia. Menika mara Mawi. sepahipun tiyang kula. Mara sepuh. Mara sepuh. Monggo Sepuh kok dibasake sepah. Sepah rumasamu tebu apa? Aneh manis nek Lah. tebu. tebu Lho digi- enek sing anyep. tebu ki digiling dadi gula. Lah, Bojo ayu, aja digawa-gawa. bojo elek ya ngingoni. Ni bojo ayu. Nek wis tuwek Ya wis lali. wis Golek liyane. gak banyolan lawas Dagelane wis ora ro. dagelane gak tahu kumpul sepelan gak ngerti salah terus. Ya aja. Ya mulane ora kon tanda tangan wong ngerti nek salah. Aku rada bebas yang bayaranku cilik dhewe ming 750 to. Ora ya enek apa-apa. malah renek blas. Monggo Bang Nggih. Kadir. Mohon maaf. Yo barang- dawa. Gak kita omong nih aku njaluk maaf nek Wis engko njupuk Kok dhewe. jupuk dhewe rasa njaluk. Kesuwen ndakan gari omong. ora le. Gelem ra. Kletak. Duduk neh. Rek ojo nemen-nemen 750 iki rek. Ngeten iki lho, wis nasib Sing urip. lho aja gremeng to. Ya iya. Bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh ingkang minulya.
Aku. Aku. Filme biyen Jan. Jan dikerah kirik ora payu didol. Filme karo Daya kan Oh. Cintaku di Rumah Susun. Ah. Sing kondang nenek Makelar Ndlogok kuwi lho dheke Bakal apa to? Cuk. Maklar kodok. oh Nek maklar kok ndlogo. Wong cuk nemen-nemen sia-sia. Sing delogok sapa? Pae dhewe wis kepepete di pojok-pojokne. Ora usah guyu. Nangis. Oh nangis satarane guyu. Mangsamu timbul. para rawuh Ingkang minulya. Gandeng dalu menika kawontenan boten nyekapi pramila karcis ingkang sampun kapundhut kaasta kundur kangge mresani benjing-enjing dalu. Semanten. kowe gak siaran toprak Wahyu Budaya ya? Ketoprak Wahyu sapa? Kuwi nek gak payu kok nonton sesuk neh. Kok iso sing apik. Nang panggung. Iya sing apik. Mugi andadosaken kauningan panjenengan sedaya. Gandeng kawontenan dalu menika boten nyekapi. Pramila karcis kaasta kundur Kok balik siaran toprak neh lho. isaku yo omong kuwi tok. Bu Nurana diaturi, Bu Nurana. Bu Nurana. Monggo Mbak Bu Nur, Nurana. Bu Aja. Nggih, Bu Tindak Aja. to. Duduk Monggo Bu Nurana. Aturan dateng panggung. sekalian menawi Monggo Bu Nurana. karenan Bapak Haji Haryanto. Monggo. Monggo Pak Haryanto. Bajah Nurana. Monggo. Dua lolo. Allah. Duduk. Ono Sugeng dalu apa Geng dalu Bu Aja. Mas Marwoto, Iya, sugeng dalu. Pak Kadir. Awakmu saya kuru, saya kuru. Nggih. Bobot saya mundak. Wah, Iki niki anu kelas berat. entuk jatah MBG lho jadi kaya ngene. Kakian gizi. Kakak malah over nggih. Over. Over gizi. Over gizi. Ayo penggale iki nek wis tenang, tentrem, Ya, arep ayem, ngopo arep to? ngopo meneh. Wong tua karah ngopo kari sabar lan narimo bersama Abah Haji Haryanto. Cek. Kon pensiun, Mbah. Siapa bapak to? Kula. Ayo pensiun nang suarane yo tetep. Pensiun ku ra wis ora kersa lenggah wong ya sarkapa. Ning swara ra rai. Iki lho. Wis tuwek kok ndagel mbok prei kowe iki. Umurmu 76 lho. Rene Gak isin karo putumu. Ora ngonone. Kowe seneng nek anak bojoku gak mbadok. Cuk. Wong kok ora duwe perasaan. Perasaan. Leren gagel iki entuk-entukane apa? Lah iya. Wong kaya ngono wis kok Jakarta diruwangi rene kok mek adol abab. Rono ngadep rono to. Artak tutuk. Monggo Bu, jenengan Bu. Pun ngrungokne niki Bu, monggo Bu. Nggih. Nggih. Ngesakne wis kadung mateng kok bojone. Iki kenane cangkem banget. Wis tuwek lucu-lucu ya. Iki Kayak lagi cah cilik tukaran. Iki lagi lucu-lucune karo dhek iki. Ngapunten Bu Aja monggo dipun Nggih. lanjutaken mawon. Nyun pangapunten sugeng dalu Bapak Bupati Magelang sekalian Bapak Bupati Karanganyar lan ugi masyarakat wonten ing Magelang khususipun wonten ing Kecamatan Secang. Nggih. Niki di anu karo makcik wani tombok. Komplit ngono. Monggo niki makcik. Makcik. Makcik enek garapan dhewe. Engko lengger e. Wonten mangke Oh, nggih. niki
Maci endi to yo? Oh di sini. Halo sini sini. Ndak munggah. Sini sini. Ayo, sini dipanggil Duduk, Ibu, panggil duduk. Ibu. Monggo Wis, monggo cepetan. Ayo ayo pokoknya niki. Nah. Bidadari wanita mbok. Loh malah jenengan kok malah lega? Niki lho di bidadari wanita mbok. Indonesia ki iso adem tentrem, Nduk. Nggih. Wajah. Nggih. Mergo enek begebluk nguri. Iki penangkal petir ya iki. Halo. Lho, sik Bu Aja, Nggih. Man Darman, kowe tek dandan wedok barang. Alah Darman. Ya ampun. Oh, Darman piye to? Sapa to jenengmu wae? Joko. Joko Darman. Ya iki. Sukimen barang enek to ki. Walah men ya iki aku sunate teko e. Aku jagong e dadak. Kok yo dandan wedok kok. Nggih. Menika ngaturaken. Nuwun sewu. Nggih, Pak. Iki mau ra ibu-ibu wanita mbok toilet. Nggih. Lah iki toilet iki gak dipisah. Dadi sitok. Lho kudune ya dipisah. Lah piye wong saking beke wong wedok kabeh sing nabung. Lah kok iki baris ning nggur iki muadhep rono iki nguadhek ngene kabeh. Lah aku liwat opo to kuwi? Ayo ibu arisan nduk. Arisan apa, Pak? Arisan nduk. Tahu tangga kuwi nyopir angkot. Wayu ngene iki, ya kaya ayu-ayu. Jak omongi meneng e. Nggih, pripun? Anak penumpang jejer. Mbak, mengke mandhap pundi? Mandhap pundi meneng e. Wong wedok sing nekoni mudhun. Tekoni padha wedoke nesu. Lah sopire tekon. Mbak, sampean mung ditekoni kuwi kok gak nyauri. Aku mudhun jiwa no. Jebul ya kuwi tuku mangkok enek cendole. Ngakune wedok gedhe kentole kuwi ya. Kowe arep delok ngene iki. Ayo rene. Belajar penyanyi gitu. Arep nyanyi kowe iki rene yo. Ngapa? Ora tawar. Kowe iki nek cerewet-cerewet ki lho tak kandakno Suraji. Jian temono Ji. Iki tanggoku jenenge Suraji, temono Ji. Iki kudu aku terus Ji. Iki Cangawi jenenge Sutris. Oh Sutris. Lali ya. Dadi ngenekan dijak jenenge Betty Tris, malah Tris. Kowe nduk no. Dalem. Bu Aja, iki tenan. Iki Mami Betty. kuwi jenenge Sutris. Aku mulai cilik ero. Kuwi wonge enek lho tekono. Sumpah. Ki wonge enek iki lho. Lah kuwi pesen mboke. Nggih. Nglar riasane iki luwaris. Laris pokoke. Rias manten Lah. laris. Pesen mboke. Mbok, aku engko jam 1 bukan lho ngrias isu. Jam 4 lagi mulai. 4 isu. Esuk nggih. Keturun. Mboke le alok. Kon buka jam 1 ya lagi mulai genggek ae. Oh, ora ngaku kok suwawat kowe. Katon madhep rono ngakak lho. Kene enggak, genggek. Jadi kowe iki
supaya ngerti ke sejarah ke bener apa hoax apa bener. Oh, Leres Pak Di. oh pancen genggek to. Kan niat niku. Ya yo delo yo nek ngeran. Alah pacune kesel. Jebule awakmu wong tuwek yo gragas. Monggo Bu Aja. Ini. Aja cerita cah-cah ki gak entek-entek aku. Wes. Pamane pinggir dhewe kae wirya sentur kae. Wah. Wingi melu dadu nang lah kowe minggat tak kandheke polsek dicakup kowe nek garuk nang kene kowe. Aja macem-macem ngene wilayahku. Melu dadu digropyok. Walah mlayu kathoke keri. Andhe kene gelungan ning liyane kan mobat mabit. Ya. Iki Aduh, matane. Nggih. Matan iki ning ndi to yo. iki Sikile katane digejlek iki. nek sepi kira-kira suntuk cara saiki gabut kuwi ngluyur Nggih. nang stadion Medion. Napa, Pak? Lah nek gropyokan Satpol PP. Ben gak kecekel menek wit. Tapi sandale keri nang isor, sandale cincin. Ha, mudhun pura sandal wit. Mudhun pura. Iya, Pak. Ayo. Nggih, kusumaning ati. Sik to, Nduk, ben latihan sik gendang ono jaipong yo. aku Ayo, jaipong, kendangi Pak. jaipong tak gendang, dit tak gendang. Gendang jaipong koplo. Ayo. Jaipong koplo po dangdut. Ben sak kenake. Ayo, ben duduk. Ayo goyang sik piye? Goyang sik, goyang sik. Sik. Mon, joget mon, darmon ki lho. Kancane joget kok mececeng ae. Lah iki Nduk. Aku ora mbanggakne wong Magelang ben kenal. Nggih. Jenengmu wis sapa ta? Corong deh. Jenenge Corong. Mergo biyen nitri lenga gas. Ya ora aku nek jenenge corong mergo congore kaya corong kuwi. Ning aku dhisik ya ngono Ding no. Sik nganggo untu palsu aku sik. Aku ora tumo napri to. Oh enek to. Bapak Imin aduh. Matan nih. Sikilmu moleh gak iso to. Engko ngidak sekali rasa kepruk kursi cengel mudul on. Kelangan kanca dijijuk golek kanca meneh. Aku wis 3 dina pengen dikepruk lho. Mun, iki kepruan mun. Nek karo kae wedi aku. Lah kemeng nek truk mandek nyurung lho. Bocah kok. Cek pasir mah ya. Monggo. Iya Bu Aja. Bu Aja. Oh gantek-entek nek ngrembug iki. Ketengku mbek kaku. Monggo. Tepuk tangan untuk Ibu Aja Nurana. Nggih, sampun Abang niki. Piye, Nduk? Sampun. Sampun. Wah, iki nek sok nek kangen klasik ya Kutut Manggung. Kutut Manggung Langgam Jawa. Tampani Mas Joko ki dalange iki. Kuwi Nur adikmu iki Joko Karangjati. Joko Klenteng. Oke. Iki lenggere piye iki? Ya, lenggeran. Langsung lengger ya. Sing inden sapa Eka? Sing Ayo Mbak Eka dipimpin lenggerane. bintang rene. Pasukan siap. Wah, ini. Sing banter, sing kompak. Pasukan semua siap. Iki dadi wedok. Kodamu iki kon mlebu sik sing lanang, wedoke metu. Semua siap? Kowe malah diceluk Om, Pak. Kowe isuk sura tak kon ning Medion kabeh.
Ken apa, Bah? Ruwatan. Biasane nek wedok ning tengah. Nggih. Ki sendang kapit pancuran. Nggih. Nek wedok ning tengah sendang kapit pancuran. Nek lanange ning tengah wedok-wedok pancuran. Kapit. Pit sendang. Lah iki arep tak ruwat kabeh. Iki pancuran ngaku sendang. Sik lemu nyiapne piye, Nduk? Pripun? Siap ya, Nduk. Semuanya siap gak? Kakak iso. Bah, pripun iki, Bah? Apri. Jenengan sing ngatasi kok. Apri. Maju, Pri. Nganggo swara sing anggun, Nduk, sing merdu. Cara wedok. Injih. Rencang-rencang makcik. Alon, Nduk, cara Klaten, Nduk, sing halus. Iya, nggih. Ben beda. Bismillah. Arep budalne apa? Gak ngenteni keluargane ta? Ampun. Lah kuwi ndase kaya payung kematian kabeh. Sing halus, Nduk, sing halus. Injih. Rencang-rencang makcik. Alus. Rencang-rencang makcik. Semua siap. Apa ke Apri apa Rene, bae? Rene Apri. Tulung sikil kayak panganan sikil iki. Wong kon sing halus iki ambakno ngene. Beti swara sing lembut, Bet. Siapne. Beti Tris ndang maju to Tris. Miken di to Pri. Ayo Petris. Agi iki lho ledek-ledek ben genggek iki agi iki. Mereka kados pundi? Kados Surakarta. Sedaya katuran samekta. Ya sing halus. Monggo, Pak. Monggo para ring. Monggo samapta. Siaga nggih. Piye? Ya siap, Mbah Kung. Ya lagi Bakong untukmu balung. Halus sampun. Oh, nggih matur nuwun. Saiki leng tak celuke anu corong. Iki Iki lho mon demen, kowe iki maju ki demen ki lho. Apik. Ling jenenge ngawur dadi bingung sapa. Kuwi jenenge asline sapa to, Bet? Ngadiman. Nyiapne corong. Hakiki. Sapa se? Inang. Kok iso aku kire ngono ki piye? Bocah kuwi piye jen? Jarene kon ngobat Inang. India. Seret. Esteller 2000. India. Mabar-mabar. Cara wandu kene nyiapne. Kowe ketoke gedhe goblok to. Kok tekok kancane madhep rono sing mok siapne kono. Iki arep kok ketok endase gedhe ning nguteke mek semene iki lho. Para maci. Sini inap, grinak-grinak. Sutra, Mak. Sutra. Pinter ketoke ngono jebul. Wawin ini pensiunan cara lanang satpam. Kok sawara satpam to? Ya nyadari nek kowe biyen kan satpame SMKI to. Oh iya nggih. Lah ya. Lagi satpam tenan iki. Cara satpam. Nah, Wis apik kuwi baretmu apik. Siap. Cangkemmu. kok iso cangkemmu kuwi piye to? Lencang muka iki lho. Urung rampung cangkemmu ka karepe ngono. Lah ngono. Cangkemmu Urung rampung kok senengane lho. ora dong kowe kok. Antemono wae iki, Win. Sing tegas Win. Lah karo gurune kok le dikon ngantem lho. Lho. Iki Kak, iki ketoke Mas Kadir ke to? Dudu tampir. Tak kira Iki jenenge kasur. Siap! Emon. Luruskan. Nah. Luruskan. Oh wis ora iso lurus ya, Nek. Ya ampun, gue kira masih bisa lurus, ternyata bengkang. Ya ampun. Ya wes. Siap, Bro.
Maju jalan. Kok kaya mau gerobak gila aku. Oh, maju aja. Iki ngomong tuwek-tuwek ditubruk gebrak ditubruk. Oke, lengger yo. Lengger ya, Bah? Ya. Nggih, monggo Mbak Yu. Heeh. Sik to, win delok. Copotan. Iki ya apik lho, ketoke. Enggakno kene win. Enggakno kene win. Alah. Tak, Redia. Aja sembrono to. Kowe ke Aja diperkosa lho aku. Redia. Minggat to. Aku diamput kira. Iso nyogok. Sisil. Kowe iki malah Ora tak soang-sawang tak soang-sawang rindek anu rupane kaya yu bebek seragen. Ya aja kaya ngono kowe Mas Kiro. Alah. Kowe wingi ninggal KTP urung tak dupuk ta. Asu wingi kowe ya. Ora tak jupuk piye? Wong ora tak jupuk. Wong arek tak keloni aku ora apa-apa dhek sing ngatur dhewe ya. Ayo lengger banyu masak. Gak-gakne wong tuwek. Blakon ngendi di? Mbuh kok Tok idak pisan. Mangga. Blendrang kulon. disembah terus lakone disembah.
malih napa malih? Sampun. Lho kok sampun. Malih napa malih? Pak Lurah Heru. Pak Lurah Heru saking Madya Chandra nggih. Pak Haji nggih. Monggo Pak Lurah. Oh iya, Pak Lurah Secang monggo katuran. Wah, Pak Lurahnya masih muda. Aku tak jadi among tamu. Ya among tamu sih, among tamu ini pinggir. Nah, iya selamat malam Pak Lurah, iya. Ya ampun. Kok ada rebutan toh? Pak Lurah kan biasanya dicoblos. Nggih. Saiki kok nyoblos yuk. Ya. Etika, adik lurah. Tidak afdol rasanya kalau Pak Lurah sudah berada di panggung, Pak Bupati kok wonten ngandhap. Nah. Oh nggih, Monggo, monggo Pak. Pak Gren. Oh, Pak Bupati pengen dijemput semua makci. Ayo. Berubah. Oke. Komplit ini. Monggo Pak. Pak Bupati, pilih. Pilihan yang super sulit Bapak monggo. Ayo Pak, Monggo, monggo Pak Grenseng monggo. Nah, nggih. Monggo Pak ya. Wis. Ya wis kono do rebutan Pak Bupati aku tak karo lurahe. Masa Pak Lurah sama Pak D? Biar afdal monggo Mari Bapak. Pak Grenseng monggo tindak panggung. Monggo Pak. Nggih Pak, monggo. Rokoknya ditaruh dulu Bapak, monggo. Iya. Monggo. Nanti kapan-kapan kita futsal Tepuk bareng ya, Pak. tangan untuk Pak Bupati. Monggo Bapak. Oke, Pak Dewan, monggo Pak Dewan. Tinggal pilih Pak. Yang pinter panjat kelapa apa yang pinter pasang gendeng. Tinggal pilih semuanya. Engkang pinter nimpal nggih kathah, Pak. Wis komplit iki. Komplit. Tasih wonten sing dereng-dereng niki. Sinten Ada. malih? Siapa lagi Pak Bu? Oh sebelahnya Mbak Sebelahnya Dina. Oh nggih. Bapak sinten asmane? Bisa. Ayo. Bapak Taufik. Monggo dikroyok makhluk planet Pak. Monggo. Bapak Taufik monggo katuran jumeneng. Kalau tidak mau berarti maunya dicium. Ayo. Pak Taufik monggo. Kalau Bapak nggak kerja naik nanti dijadikan door prize loh Pak. Pak Didi Pak monggo. Didi, Pak Didi. Jadikan beras. Pak Didi monggo Pak Didi kalian Pak Taufik. Suwe-suwe aduh engko dipanu encep siji-siji lho terus iki. Kok iso? Emangnya duwe. Ayo Pak Didi, Pak Didi. Iki sapa neh sing durung ki? Sing dereng sinten malih, Pak? Pak Didi. Pak Didi sampun. Pak sinten? Pak RT. Pak RT ini asmane sinten? Pak Pak Aris. Aris, Pak Oh, Aris monggo. Oh, Pak Aris anune sak keris. Ayo monggo. Mak, sing ngurung kancamu. Sapa? Hansip. Kae pacarku kok. Monggo. Sampun. Monggo perwakilan paring pangandikan. Sampun, nggih. Pak Bupati. Berarti menikah sudah kumpul. Ada Pak Haryanto, Nggih. ownernya PO Haryanto, CEO-nya PO Haryanto. Mas Ada Lurah. Pak Lurah, ada Bapak-Bapak Dewan, ada Pak Bupati. Jadi yang pertama untuk apa? Menyampaikan. Menyampaikan apa? Kalau saat ini kan sambutan formal. Oh, tak Ini kira- kesan dan kesan tapi dengan santai. Tak kira arep nyiarke awake dhewe. Oh, karena seni itu kan menyatukan. Monggo Bapak, nyun sewu. Ngapunten Pak, ali-ali dompet. Ini tadi saya kan sudah sambutan. Nggih. Saat ini tak disposisi dengan Pak PLH Sekda. Oh, Pak Sekda nggih. Kenapa niki? Kan milih Pak, ingkang pundi? Ingkang cocok dados Pak Bon ingkang pundi? Cocok sedaya Deh, saya akan menyambut kepada semua warga, khususnya Kelurahan Secang, bila
kondisi seperti ini dilaksanakan lagi bagaimana? Setuju, Pak? Ya, mungkin suatu saat nanti dilaksanakan lagi acara seperti ini yang lebih meriah lagi. Yeay, siap. Sekseni nggih sedaya nggih. Semua harus berdoa biar lenyelengi untuk acara ini cepat ngelumpuk. Amin. Dan ini salah satu dari keinginan beberapa warga beberapa waktu yang lalu. Pak Bupati sudah lama tidak nanggap wayang. Nah, ini sekarang sudah terlaksana kolaborasi dengan Kabupaten Anyar. Yeay. Hidup juga Kabupaten Magelang. Semoga Kabupaten Magelang selalu anyar grace. Ya. Sekian dari saya, kita akhiri. Tadi gimana? Sawerannya tadi sudah. Enggak dapat ya? Belum beruntung berarti. Nggih. Begitu. Sampun, dari Pak. saya, sampun. Sampun, jadi programnya besok dibikin acara lebih meriah lagi. Oh, nggih. Tapi tetap pakai. Juga ya. Niki sampun jinak kok, Pak. Sampun Setuju jinak, dong. Pak. Kenging nggo Hidup Pak Gresang! Hidup! Hidup Pak Gresang! Hidup! Hidup Pak Gresang! Hidup! Untuk selanjutnya nih Ya. Pak Haji Haryanto kan rawuh. Nggih. Mboten ketang setunggal klimah monggo ke sumanggaaken Pak Haji. Dipun Mbak Nur Hana rencangi Mbak Nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lalu Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Dewan, sedaya Pak Kapolres, Pak Dandim. Niki kula datang jauh-jauh Simbak. Datang dari jauh-jauh dari Kudus, Pak, karena kita ini adik-adik kita seniman ini yang sudah biasa main di tempat saya, Pak. Jadi di Kudus itu saya hanya berapa bulan sekali saya wayangan, Pak. Karena kita harus nguri-nguri seni budaya ini jangan sampai pupus di tengah jalan. Kita apa? Jadi kita seni budaya ini adalah pelengkap ya untuk kita semuanya. Makanya kita seni budaya ini saya terima kasih Pak Bupati Magelang, Ibu Bupati Karanganyar yang selalu menguli-nguli budaya luar biasa. Terima kasih Bapak. Ini adik-adik kita semua yang udah nggak asing lagi nih Pak. Jadi kalau sama saya manjanya bukan main nih. Untung aja istri saya nggak cemburu kan udah tahu kalau laki-laki. Betul bakal meteng kok Bu. Podo lanange. Betul. Terima kasih. Mudah-mudahan Magelang tetap jaya, barokah. Amin. Semua selamat. Yang sakit jadi sehat. Ya. Yang rezekinya kurang bagus hari ini dan seterusnya supaya bagus. Amin. Dan Kota Magelang rukun selalu bersama Pak Bupati membuat Magelang maju dan berwibawa. Terima kasih Pak Bupati. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hidup Haryanto! Hidup Haryanto! Hidup Haryanto! Hidup Haryanto! Hidup! Untuk selanjutnya selaku tuan rumah ada Mas Lurah. Idolanya para maci. Iya. Oh, Mas Lurah. Ayo digeruduk ayo. Ya Allah. Ya Allah Mas Lurah dredeg loh. Tak omongi Apa? Pak Lurah iku sakmene. Apanya? Sakmene. Siap. Loh, alah Pak. Tak omongi Pak Lurah iku sakmene lho. Apa nih? Maksudnya piye? Sakmene maksudnya. Delaan iki lho. Dasar awar karo Lurah kowe kok mati dhisik. Iki tayu menok iki. Iki lho kaya ngeterke mbahne suntik ora. Lambemu. Ini ya.
Nggih. Mas Lurah asmane sinten, Mas? Isra, Mas Isra. Isra Mi'raj. Nggih. Mas Isra ya, saya Mi'raj. Iya. Kowe Mas Isra karo Mi'raj. Ya kok mengke anu mang sekedap meleh kok baru kita anu yasin ke ya kowe ya. Kok diyasinke aja. Monggo Mas Lurah, Mas Isra. Siap. Jadi terima kasih. Saya mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Bapak Bupati dan pemerintah Kabupaten Karanganyar. Terima kasih sudah mau menghibur, menaruh wayangan di Terminal Secang. Ini sebagai wahana hiburan bagi teman-teman kami yang ada di Secang, Kecamatan Secang maupun secara luas di Kabupaten Magelang. Saya mengucapkan besar-besar terima kasih Bapak. Mungkin itu aja, Ji. Cukup gitu aja. Loh katanya tadi ada tambahan. Sudah tuh. Cium dulu katanya. Sudah. Istri saya sebelah sana loh. Oh enggak apa-apa. Mohon izin Ibu, boleh ya Bu? Mohon muhrim. izin Bu, boleh ya Bu? Kita muhrim. Kita sudah Cina kok Bu. Sudah Cina Bu. Oh berarti muhrim. Kalau Pak Bupati bertemu dengan Pak Sekda kan pasti salim sambil cipika-cipiki. Karena kasih jenenge persahabatan. Kasih sayang dan cinta kepada sesama. Mas Lurah. Iya. Berarti kalau Mak Bamin sama Mak Lurah semuhrim. Bar kuwi digebuki karo Bu Lurah. Pak Desuki mendrene ya. Dini. Salto. Ya. Bapak terima kasih. Ternyata Kabupaten Magelang luar biasa. Karena biasanya melihat seperti kita udah jijik, udah gila. Tapi ini terima kasih. Karena kita juga mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintah. Jadi bagaimana kalau kita tidak dimanusiakan. Loh, jadi di PR kita bersama. Akhirnya PR, di sini kita bisa disamaratakan. diberikan karya, diapresiasi. Terima kasih Bapak. Sehat semuanya. Menjadi amal jariah panjenengan sedoyo. Bejo donya, bejo akhirat. Amin. Dan saya kira beliau-beliau ini nanti calon ahli surga. Amin. Karena ciri-ciri penghuni surga adalah dilihat menyenangkan, murah senyum. Dan yang kedua beliau lomo utawa demen sedekah. Tapi saya belum menerima tapi nggak apa-apa sudah tak anggap Bapak. Lambemu, kok ngarep jaroke lho. Ciri-ciri penghuni surga itu siji tersenyum, dilihat tidak membosankan, menyenangkan. Iya kuwi aku cocok. Nomor loro lomo. Lomo kuwi aku kena. Tersenyumnya sudah terbukti. Lomonya aku rung nampa. Lah kuwi sing terakhir. Neng niat baik sampun dicatat malaikat, monggo disegerakan Bapak monggo nggih. Gorar ngemis kok lunyu men. Rumangsane. Aku ki ngantek melu-melu ki mau bingung kok. Iki arahe ning ndi jebulane mau arep njaluk. Kula nggih dereng kok. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten pangandikan malih Bapak? Nggih. Sampun cekap sudah. Pak Lurah tadi sampun. Ada pantun buat Pak Lurah. Piye? Tuku uyah, cacahe 5. Cakep. Pak Lurah yaine lomo. Tuku uyah, cacahe 3. Pak Lurah Dek Princess I love you. Nang pantai ayah numpakku Daniel. Cakep. Pak Lurah Dedek pengen hamil. Hamil ki arep metu cengel. Kebaikan keturunan lo ya. Turunan ta ya. Kok kowe aku ya kudune ana parian. Mangan uyah kolu ning gulu. Cakep. Mas Lurah, ayo pada turu. Terima kasih semuanya Bapak tanpa terkecuali Bapak kami. Lagunya terakhir, lagunya Kemesraan. Kemesraan. Bapak tetap stay wonten panggung nyanyi bareng nggih, Pak. Kemesraan. Nggih, sekali lagi tepuk tangan buat beliau-beliaunya yang sudah memberikan kesempatan untuk berseni di sini. Semoga mohon izin Bapak Bupati, lagunya Kemesraan. Kerso Bapak? Oh iya. Monggo Bapak yang lain. Oke. Ibu, Mbak Nur, didhawuhi Bapak minggah. Sumangga. Mbak Dina, Mbak Dince. Mbak Dina. Kemesraan, lagunya. Mbak Dina dari Karanganyar.
tepuk tangan. Mbak Nur, Mas Sembah nuwun, Bapak Bupati, Pak Sekda, Bapak Lurah, Bapak anggota Dewan semuanya, Budi Nama sembah nuwun. Hormat dari saya, Pak Arianto. Matur nuwun, Mas Arianto. Nduk, apa mak? Mbak Nur awet ayu. Sadurunge neruske laku muga-muga para pemeriksa wayang